katresnan. Ya, ninggal katresnan. Sambuyuani apa? Menika joget Jawa Timuran. Oh iya. Diaturke, mungkin gumiak. Oke, sak menika, Pak. Oh, sesuk sore. Gunjreng. Nyuwun lagu Mukjizat Rasul. Nah, iki seneng aku. Nyuwun lagu Mangku Kitab. Lah iki yo seneng aku iki. Niki kula Pak saking Kurung Ceber sapa iki? Bontot. Nyuwun lagu Tombo Ati. Oke, nggih. Monggo diaturke siji nggih. Napa rumiyin Pak Ustad? Nggih, jenengan pikantuk salam keng Mbak Bekti. Oh nggih. Pondok Santren Al-Warok. Sembah sukam kula Mbak Bekti. Nggih, jenengan nggih pikantuk salam saking Pak Suripto Sentono Karangdawa. Pak Ustad ugi pikantuk salam. Nggih dinten. Saking Mbak Nyimut. Wah, nggih. Menika alumni 89 SMP Negeri 2 Delanggu Pak Bos. Sapa iki? Nggih, rencane Pak Widodo. Nggih. Nyuwun lagu Caping Gunung Jenggleng. Waduh. Ya ini Caping nggih wis pokoke diwaca kabeh. Monggo dados siji-siji. Sambuyuan sik. Ninggal katresnan monggo. Nggih, monggo. Dados. Nggih. Ayo Mas Wahyudi, Pak Habib. Oh
yo diaturke Mujizat Rasul. Injih. Mbak Nining. Mbak Nining durutke satu-satu. Nggih. Keti mantene ya gen oleh Mujizat Rasul ndang diparingi mumungan Gusti Allah, putra sing soleh-solehah, ngalim-ngalimah, kederajatan, kepangkatan, karjegan, kamulyan dunya akhirate Allahumma amin. Tak dungani tak tirakati muga-muga sok ben eneng menteri lahir saka mbutuhan iki. Dok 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 dok. Allahumma. Yo, Mbak Nining, Mujizat Rasul nggih. Nggih, Mujizat Rasul. Terus
Dewal karombi ajak-ajak koce marang pangeran jejak salat kanggo jejeman muci satrata kanggo kesengan rasa pengati lan kepikiran lantaran soleh lan kesatine Tetenya kantati tetasi Nanging mapan Kota sarinya bengi Nata-nata Latuk kemangan Sekur ritmo Rajan urip prasotia Allah kenyang Kandang kandra japiro Tanah jarumkon Kaca dulur Sunaron Sulaja pada dilalekno Wah iki ra gayeng nek Mas Pengging ora joget iki. Iki dadi lagune Seragenan sing joget Mas Pengging karo Mbak Mimin. Wah apik. Sing nyanyi Mbak Menu. Wis memanikmu gubuk asmara podang kuning. Cengkoke tayub. Yo. Yo, mangga. Mangga Mas Pengging. Mas Pengging cinta kula Mas Pengging. Mangga. Mriki Mas Pengging. Monggo Mas Pengging Gubuk asmara kalian apa? Kendikanipun Mas Pengging ajeng bawa Oh jeno ya dicosi wektu. Wong sakjane ya wektalipun tasih panjang ngripta lagu nggih saged. Nggih. Nyepeng alat musik menapa mawon nggih saged mumpuni kok ndak rumangsa dikiwake. Nggih, Mas. Jan, iki iki direktur pimpinan campur sari Lindra. Liandri. Nggih sugeng dalu Pak Ustad. Nggih. Wilujeng dalu. Nggih, sing dalu. Kenapa niki Pak? Bawa sik terus engko joget anu tayuban. Selendro Kenapa pelok. Pak? Larase slendro pelok 6. Ya manut kowe. Mangke sing arep bawa. Anu, kuwi demunge iki cocokno lambemu. Kemunine gen pas ngono. Ya. Bawa niki. Oh, pelok apa selendro kok? Pelek mawon. Pelok. Ora yaine pokoke arep adan. Ayo. Ya. Pelek 6 Mas Tata. Ya sepiro? Na. Kang katulu guling rencana ladi Sak-ora nek diapit diajeng Mimin ki beda. Semangat ya, Mas. ya Mbah Wis tak mas-mas kok ngundangku Mbah. Mbah Imin kok Ya. malelo kata anten Kok suarane kaya awan. nggih niki Pak saking mrika pun ngenten iki Oh ngono. Ya elok dinane. rina wengi amung dadi impen bapuntane pantes digo Elok gleling kaya Durmagati. tununge wong maane
berlebihan nggih. Sak madya berlebihan. Sesuatu yang berlebihan iki ora Elok. Jarine Pak Kojel, ki bawa kok kaya wong mecati. Lah iya. Nah, Maksudnya lelakon uripmu kok aja tok implementasikan dalam Nah. bawa ngene iki. Termasuk curhat dek iki. Lah iya. ingkang mawe uyung. Ampun, Pak. Ya. Oh, siap. Monggo Mas. Loro-loro Karo sing tuwa kok golek sing enom. Besok. Yo. Sepol Mas Pingan kaya nggo dolanan Mas Anggit ngono. Tak kira kene kalau wayang golek. Kaya pembalasan rumangsa antara kru Al-Falah kaya saling menginjak teman yang lain gitu. Konone kok menjatuhkan yang lain ngono ki lho. Sujokno ono aku sebagai penerang. Wow. Berarti kowe obor. Maksudipun penerang pripun? Masih memberi jalan tengah ngono lho nek kata nek paribasan aja meneh karo kanca karo bojo tok beda penemu. Beda Beda pendapat. paribasan wong gathik bareng to. Ning paribasan piye carane ndek masalah gede iso dadi cilik, masalah cilik iso hilang sama sekali. Ora masalah cilik digedhekke ditambahi dibumboni dadi dirungokke ngobrol-ngobrol nggih, dirungokke. Ngalem donya ki anane ngono kuwi. Piye ana bener ana luput. Ning tidak ada masalah tidak terselesaikan. Lho, ngono lho. Semangat ya Mas Pengging. Pancen nek nggon Alfa lagi pancen kowe patut dianiaya kok Mas. Ayo. Monggo, Mbak. Jane kowe neng endi? Kelagatmu sajak nyubriyani. Atiku Sampun Pak Ustaz. Pak Ustaz. Lembek saya templek karo sing kendang. Rasane gambuh. Gambuh. Heeh. Welok tenan iki. Wah, pancen jenenge seni. Mula gendeng iki mau tak aturke seniman seniwati dalan pengrawit anu Klaten. Nah, muga-muga laris kabeh. Ki arep ruwahan, tak ngoten to nggih. Ngodinongo. Iki Srilongga sedang ruwahan Nisfu Sakban. Muga-muga kabeh laris tanggapan. Amin Allahumma. Amin Pak Ustaz. Neng pamundhut iki. Menapa Pak Ustaz nek pamit Bajing luncat. Oh, bajing.
Aku mah joget karo Mas Pengki mangga. Sinten ingkang kapiji? Oh nggih, ya. Nderek ya sapa? Diaturke. Nggih, diaturke. Monggo badhe lumcat. Bajing lumcat. Oh, Mbak Apri. Nggih. Ya. Profesional. Profesional nih Mbak Apri niku. Tenan. Pro. Nggih. Saora-orane apik sing tuwa ya. Ora sing tuwa ya seleh. Ndak men ana regenerasi. Oh, ngono. Nggih ngoten Pak Ustad. Ki mau ya neng pemundhut tok saka Banser. Menapa malih nggih Pak Ustad? Yalal waton. Oh nggih. Wah, kangen kula niku. Pak Ustad niki Mas Azia sajeng nyanyi nyumbang lagu. Oh ya. Ya. Ya diaturke sik, iki mau bajing lucat sik. Mangga.
Mbah nuwun. Mbah Lurah. Saiki. Pak. Pripun? Iki enten komen iki. Pak, mbok lagune sing mat-matan to, Pak. Oh, klasikan. Klasikan. Ya ini ngantuk no. Iki menghibur manten, kajengi mantene semangat kok nggih ta. Nggih. Enten pamundhut Puspitanala. LDR. Puspitanala menika nggih nembe ngetren lho Pak Oleh Ustaz. nggih. Sik kuwi mau ning sing arep nyumbang lagu kuwi mau. Mas Aziz, Aziz. ya. Mas Aziz sing kang pundi Mas Ya, Aziz? tidak mriki ya Mas Aziz. Ya Mas disepoti Mas Aziz Mas. Ya. Pun. Mas Aziz. Yo. Saling dulu sama tante, iya. Dalu menika ugi kerjasama SGS Audio Sound kali Juwita Solo Video Syuting. Iya, assalamualaikum Mas Aziz. Waalaikumsalam warahmatullahi Iya. wabarakatuh. Kuwi penggemar kok, Mbak. Oh, nggih penggemar. Engko gawaan mulih, Mbak. Ampun Yai. Derek Pak D mawon, Pak D Sukine. Assalamualaikum Pak D. Nggih. Assalamualaikum Pak D lho dibagekke putumu ki lho. Alah, Mas Aziz mau nyanyi lagunipun apa? Derek dawuh Pak Yai. Napa? Apa? Religi napa Ya dangdut? wis terserah. Sing lancar apa? LDR Puspitanala. Puspitanala. Ya, Puspitanala. Ya, ya. Kalih Mbak Apring. Oh ya. Oke, siap. Oke. Iya, Dek Aziz. Iya. Heeh. Dek Amis enggak ikut? Sapa? Lek Min. Ya, ya. Puspitanala sesarengan Senopati Al-Falah. Ya. Ayo Pak Bay. Nggih. Ya ora apa-apa jenenge gamelan atom. Yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu. Oh, rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu tan ana liya mung sira wong ayu tan ana liya mung sira sayangku. Sampun Pak Yai. Aja medhot Dek, anu siji gas. Satu lagi apa? LDR ku mau dikeki pisan. Apa? LDR. LDR iki? Niku ladrang. Mboten nih. LDR. Anu LDR anu Cak Nani. Deni Cak Nani. Nggih dilintoni napa riyen ngoten apa? Oh iya. Saya iki wah iki. Kula saking Mbak Intan, guru SMK. Anu Njuwiring. Saya tahu kok ada yang di belakangnya Pak Dalang niku napa Mas Gopar. Mas Gopar. Masnya itu kerja di Batik Prasojo ya Pak Pedan. Oh nggih. Nah, kiriye niki pun ndek bojo. Oh, salam ki nek ndi cerita kok dorong di bojo to. Jenengmu ki Gopar apa Gokar? Dokar. Anu, apa Tak kira Pak Sigit Arianto. lho. Anu, lagu-lagu jadul e nggone Loring Saku sik. Oke. Apa? Ya Mas Tato, napa Mas? Sing nyanyi nggone jenengan nggih lho Mas Tato. Ya, oh kudeta. Ya. Oh, musuh itu. Ya. Cinta Merah Jambu. Oh ya, Cinta Merah Jambu. Apa Razis? Oh, Bukit Berbunga. Oh, Bukit Berbunga. Mas Aziz ya, Bukit ya. Berbunga. Ya, ya. Iya. Oh. Manut Di Aziz rumahnya mana? jauh.
Jauh. luar bumi. Oh, luar bumi. Rumahnya bulan. Oh, bulan. Oh, alah. Wonosari. Wonosantun, iya. Heeh. Kesini naik apa? Naik roket. Kowe ya lucu nok. Yes. Anu ae sesuk kowe didandani gareng. Boten mawon kan gentoni Prastiwi ae Oh. nulung. Heeh, iki suwe ra melu. Apa Mbak Imen tak idolke kowe ayo. Ampun. Ya, sing apal apa? Ya apal apa? Bukit Berbunga. Sing jadul niku mboten apa-apa. Ya. Ayo Mbah, melu Mbah. Besok dolan nek bukit ya, Mas. Eca. Coba si jingkas. Sekuntum mawar merah. Oh, salah. Niki Mas Azizah tes tetep mriki. Wis gen. Ya. Penggemar. Kok tinggi dolanan to Pak kula? Ora ngudulanan. Iki ngetes mentalmu. Ketes mentalmu. Aku dhisik ketemu yoga ngene iki ya gigrek. Saiki malah mereka kalau nggak ada aku kayak hilang kendali. Hilang ingatan. Lah kan ya Mbak Lamseh kalau Mbak Menuki Mbak Imin kok mboten saged ngono ki. Santi Mulya. Apa Mas? Santi Mulya. Oh, Santi Mulya. Oh. Iya. Mas Khairul Santi Mulya. Walah. Santi Mulya dindandrute apa? Santi Mulya digawe garap cokek nggih saged. Tayub. Oh, langgam lawar. Tayub. Oh, iya. Ya. Anu kowe mau anu diganti reng manis wae. Apa? Iki anu sik, Santi Mulya kuwi sik. Mboten ya sekuntum mawar merah. Engko sik. Oh, salah. Lah rumangsamu nyawer kok kowe iki ngopo kowe iki? Nyawer kuwi. Santi Mulya. Pranoto Coro siap nggih. Ya. Kok bar Santi Mulya anu tulutur ya, Cah? Kok sedih. Kok malah medeni, Pak. Ora lagi sisan ruatan kok iki. Pak Ustadz kita ketemu lagi tanggal 19. Oke. Di mana tuh itu, Pak? Heeh. 19. Lho, ini matur nuwun lho, Lek. Mbah Lurah tesih nenggani. Lah iya ora iku ya negake. Mbah nuwun, Mbah Putrane Lurah. jek kiprah kek ngeten kok napa negake ya, Mbak Mimin. Nggih. Anu matur Pak Lurah nyuwun gendeng apa sisan? Nggih. Mbah Lurah ngersakaken lelagon apa? nyedak. Ayo, Lek. Nyatet, Nak. Nyedak. Kacet ngoyot. Iya. Oh, tembe gending. Sirat
dong Ya kates nges tenan. Lah nggih dong kates gergani Padaran. Mas apa mau Mas Khairul. Mas Khairul daleme pundi? Dalemipun Nggih nggih caket-caket mriki mawon. Oke. Iso dinikmati. Arep kon piyaine lah akhirnya. Anu Mbah Lurah le, Mbah Lurah Oh iya. ngesaken lagu napa? Sik, alusan nggih saged Mbah Lurah. Geradakan nggih oke. ya lagu sing ngomongso. Singa Cineman. tirta mongso. Sing ngomong Mongso. Mbah Lurah, mbok pilih Mongso Wario. menapa? Wah, niku gending jadul niku. Oke. Menapa, Mbah? Singotirta. Utut manggung. Lah kaya gampang men kok ikut manggung ra ya aku to ning nek aku monopoli ra ya kok Mbah Lurah ki jumbo permintaane nggon sing dijaluk kowe. Heeh. Mergane sing nggon permanukan Lah iya mlayu. Mimin kan nek gelem kutut manggung mesti Mbah jos. Lurah badhe bawa kiambak kutut manggung. Mboten. Oh nggih. Gandeng aku wong ya ora pengin paribasan apa tak monopoli to. Ya mong Mbak Menuk dadi ya dicaosi wekdal kutut Ya, manggung. Ya, Mbak Menu. Menika saking Mas Sukri Hono Coroko. Oh, lah dalah. Derek monitor saking Jakarta Pak Ustad. Wah, alhamdulillah. Dangu mboten panggih. Ya. Singotirta apa becik apa wayahe. Oh ya wis. Di engko dunggahke kuda nyongklang. Bar kuwi terus engko dalang kedua naik ke sini. Ya, persiapan. Lah niku terus doalah. Yes, engko tanggal 1 melu nusul ya, Yes. 31 engko nusul ning rumah Mbah Wongso ya, Yes. Kok nyanyi neh, Yes. Ya. Niki wetah, Pak. Heh? Wetah nggih. Kutut manggung. Nggih, Butuh nggih. butuh. Mbah Lurah kok ingkang Mbah Lurah. Sing duwe wilayah. Nggih. Jagani sesuk nek ruan ngundang awake dhewe bareng. Nggih. Apa halal bihalal nek ngundang awake dhewe bareng. Iki sing ngurung ngundang kan kelurahan. Oh nggih, Pak. Ngoten nggih Mbah Lurah. Ditegone Mbah Lurah, Mimin nggih dijawe lho Mbah Lurah. Makem Mimin nggih. Ya. Ya. Kutut manggung iki jenggleng ra iso to. Oh ya wis. Pak. Ya. Suarane padha pengging.
Ngapuraken mboten, Pak. Lek men badhe anu Badhe ngututke, manggung, kadang manggungke. Monggo Mbak Imin. Iya, Mbak Mimin manggung. Ya minangkani pamritan Mbah Lurah kok ya iki abot. Kersanipun benjang So ning- bali malih. Lah Pak. iya, iso nek nganti aku suwanre dipalangi lho mergo trekahku tak ya. Monggo kututipun baluran pun anggungaken Mbak Imin. Hur keteguk. Ora ketakung. Kung. Kung. Kok dadi pitik telekun. Ora ketakung. Kung. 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 Nah, bener ta? Leres ta larasipun leres ta Mas Tata? Nah, iya. Leres. Mangga, mangga, mangga. Mangga mangga. Mangga, mangga. Mangga mangga. Mangga, mangga. Mangga mangga. Mangga, mangga lah. Mangga, mangga. Mangga. Monggo dikepruki mawon. Iramane rangkep. Ya Mbak Inces. Minaraing kangsa Nengon. Nengon. Mbah Mangun. Cocok niki Pak Ustadz pas goro-goro pas mat-matan. Lah nek kau kan rada disengko. Aku malah berbes milih kelingan Pak Kiai Haji Anom Suroto. Mbak Pesek. Moga-moga beliaunya dimasukkan surganya Allah Ta'ala. Amin. Ya, Monggo geser Mbak Pesek. Iya, Mbak Pesek. Mitra Nah, kang niki Mbah Lurah. Dadose pesinden utawi seniwati senopati niku nggih saged alus-alusan dangdutan, campur ngaji, campur sari ngoten saged. Napa leh ngoten ngguwaki debok men nggih iso. Monggo. Sugeng rawuhipun Pak Jonet. Pak Lurah. Heeh. Wah, mantuk-mantuk. Wengi yalang Saking ganti warna, wah mantap sekali Pak Ustadz, gayeng tenan. Butuhan tasakurane. Niki kula ningali lewat live streaming bersama-sama. Ya, monggo kapan ganti warna sing arep nanggap. Nggih, lanjut. Nika dioper Mbak Nining mboten? Nggih. Oh, monggo Mbak Ning.
Sampun, Mbak. Sampun Mbak Lurah. Ayo to le sowan Rama le nutuke lakon le